Jumoga lan ndedonga. Panglimbang 5 menit. Kapethik saka Injil Lukas bab 21 ayat 34 tekan ayat 36. Para sutresna PLM Kinasih marang para pendhirik dalem, ing waosan dina iki Gusti Yesus paring pakon supaya padha tansah jaga-jaga lan ndedonga amrih bisa kalih saka dahuru tekani dina wekasan kang gegirisi lan ngadeg-jejeg ing ngarsane Sang Mesias. Iku tegese Gusti ngersakake para pendherek dalem migunakake kalodhangan jumoga kanthi ndedonga. Ing panglimbang dina iki sacara mligi aku ngajak ngrembug bab rong perkara iki. Kapan para pendherek dalam ndedonga lan apa wae kang prayoga kadongaake. Kapan para pendherek dalam Gusti ndedonga? Kejaba ngriyayake pahargyan misuci, para biarawan lan biarawati saora-orane nuhune wektu papat kanggo ndedonga. Donga esuk utawa laudes, donga awan utawa seksta, donga sore utawa vesper lan donga wengi utawa kompleturium. Ing antarane wektu-wektu iku isih ana sawetara kaludangan kasediaake kanggo ndedonga lan meditasi. Dene para awam lumrahe migunakake wektu-wektu kang lodhang utawa nglodhangake wektu tertentu, umpamane sawise tangi turu lan sadurunge turu kanggo sumene lan ndedonga. Ana uga kang nambahi wektu sak durung lan sak lebari mangan kanggo ndedonga. Gegayutan karo apa kang kadongaake, satemene apa wae bisa kadadekake minangka isining donga. Nanging sacara mligi para pendherek dalem Gusti bisa metani siji mbokok siji kahanan para sedulur kanggo kadongaake. Para pendherek dalem Gusti bisa ndongaake sapa wae ing kahanan apa wae lan ing endi wae. Sadherma conto, para pendherek dalem bisa nglelimbang sapa wae kang wis andil jroning tuwuh ngrembakaning urip ing saiki. Bapak Ibu ing brayat, para guru lan dosen, para magister lan pimpinan komunitas biara, para pinisepuh lan kang kaanggep sepuh lan sak pituruti. Para pendherek dalem Gusti uga bisa ndongaake sedulur kang nembe nandang gerah kasangsayan kayata gerah tipes, tetanus, kanker, malaria, demam berdarah lan sak pituruti. Jroning donga para pendherek dalem Gusti bisa biloroso alias melu ngrasakake jroning pangenangen kaya ngopo lara, susah lan nelangsane sedulur kang nembe nandang lara. Banjur minangka batan wakile para pendherek mau, para pendherek dalem bisa atur donga. Cara saemper bisa katrapake rikala ndedonga kanggo wong-wong kang dadi kurban kadurjananing pepodo, umpamane kurban rudo peksolian, kurban bebenduran pagebluk, kurban KDRT lan sapituruti. Para sutresna PLM Kinasih, sarehne wis gamblang lan terang terwaca beberan bab kapan ndedonga lan apa kang bisa kadungakake. Ayan kita saklebar iki yaiku ndedonga kanthi prayoga. Prayoga kita ndedonga kanthi kompak saengga siji lan sijine padha bisa sung paneguh lan kekuatan sinambi nyeranti rawuh dalem Gusti. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Hambo mara hengar santo Gusti, manembah lan memuji. Ugi ndedonga kang
kangge sesami amre mulya ing nguni mugi sederek saged anyangi pot repot gesang niki. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama saya yang putra tuwin yang roh suci. Amin.